mawi pitungan mau paugerane tiyang Jawi. Ngaten nggih. Sasmitaning roh Daradasih Cakrabawa. Menika pitunganipun tiyang Ngipi. Sasmitaning roh utawa ngipi pitunjuk utawa ngipi tetantoning wahyu. Ngaten. Sasmitaning roh Daradasih iso tumama dhateng ingkang ngipi utawa sing dipun ipekaken. Ngaten. Cakrabawa kembanging turu taning kembanging ngipen. Ngaten. Gene pitungan dumawae niku tenanan nurane niku dipun petang dina sasi taun windu. Aku ngipi ngene iki tibane windu insyaallah kudu ngati-ngati. Wah aku bakal kurang lebih 8 tahun kang kepungkur aku bakal nemahi sing kaya ngene iki. Lek tiba dina gedene cilike sedina gedene seminggu aku bakal nemahi sing kaya ngene iki. Sasi yo ngoten gedene sasi utawane cilike dalaman niki akae niku nuwun sewu dina sasi taun windu nyipi tenanan apa sing dipekne utawa sing ngipekne niku ditungipun sasmitaning roh Cakrabawa Daradasih menika ngoten. Lek Cakrabawa niku wau Cakrabawa niku kembanging turu taning kembanging pen. nggih. Sasmitaning roh niku ngipi tenanan utawa petunjuk nggih. Nggih. Daradasih niku saged tumama dhateng ingkang ngipi utawa ingkang dipun ipekaken. Gene dumawae kedadosanipun niku biasane nuwun sewu nggih Mas. Timbangi dinten Setu Kliwon. Setu Kliwon niki 17. Ngaten nggih, ngoten niku diitung 17 penake enake wong ngomong ngeten 17 dibagi 3 niku entuk 5 turah loro dadi sasmita Daradasih kuwi iso tumama nyang awake dhewe karo sing diipekne. Wau napa Mbak?